Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenalaken nami kula Asri Hidayati. Kula perwakilan saking kelas sedasa IPS setunggal. Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Sedayu ingkang dahat kinurmatan, Bapak Ibu guru saha karyawan SMA Negeri Setunggal Sedayu ingkang sinudarsono, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kula panjenengan ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Mirah. Inggih awet saking kamiranipun kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing adicara penghargaan pangetan dinten Kartini ing wekdal punika. Pangetan dinten Kartini wigatos sanget tumrap kula saha panjenengan sedaya. Raden Ajeng Kartini ibaratipun kados dene sekar ingkang tansah ambabar gondo arum ing bangsa Indonesia. Labuh labetipun Raden Ajeng Kartini saestu luhur sanget tumrap kaum wanita. Langkung-langkung ing wekdal punika upaya ingkang dipun tindakaken Raden Ajeng Kartini wigatos sanget tumrap marang kaum wanita. Mugi-mugi wanita Indonesia tansah sami asah, asih saha asuh. Mekaten cekap kula, mekaten anten kalepatan kula nyuwun agungipun panyuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.